seneng aku lek ugat-ugat. Kaya apa? Kemarin aku gawe spot ngene iki tak nggo mae kayu pras ben. Iya ora pancen nggih. Nggih pokoke niku jenengan matur kalih Pak Dalang nika kersane kan pripun jenengan ngoten lho. Matur piye? Matur sak matur Jawa wae. Kula kan pripun iki? Yo. Nggih, pripun Pak Pokoke Dalang? ya pisan-pisan ngancani Mbah Waluya dienggo ganti Mbak Suhin ya. Siap. Kowe anggepe Mbah Waluya, kowe tok anggap wae Mbak Prastiwi iki niken ngono. Iya. Heeh. Seksine padha. Awake seksine. Lemune Lemune ya padha. Ya padha pokoke. Ming empuke empuk aku. Ya. Saiki lek godhog suwe dadi empuk. Ya. Ngaturke lagu apa iki mau sing di iki ana sing ngersake rujak jeruk ning dibablaske ning si kucing. Nek umpama nggo bawa sing pelok nem apa yu sakaremu. Apa yu? Apa? Mboten sah bawa mawon. Mboten Oh ya langsung buka bonang nggih. Nggih. Oh ya monggo Mas Joko Swito buka bonang. Golek Pelok sing nem. enteng. Iki bingi lho, Mbah. Sugeti Mbak Prastiwi kaya nikan kae. Apa kaya Suhin? Iya. Saplok iki. Ayo, kepala sama kepala. Pindah Jaipong.
Matur nuwun yu Pras lenggah Iya. meneh. Sami-sami. Mung biasa ngegongke. Piye? Belum. Lenggone piye? Minuman. Inumane banyu bane. Ya. Ah, langgame sapa sing tok pilih? Mergo nek langgam kuwi ya suara tunggal. Ika. Oh Ika meneh. Mantap. Engko sing anu dangdute Ika. berarti Ika jumeneng. Ah iya. Sing dipilih Ika ben dikancani Mbah Waluyo. Aku nek sing ora apal ki repot aku. Karo celukno. Neno neno. Dek jaman berjulang jarak kelingan anak lanang. Ya. Ning saiki ana ngerti jarene wis manang keturutan sing digandang biyen ayo. Monggo minang, Mbak. Apa ali nek gunung nak jadang saka jagung yen mandu nak sing sampe Lagi niki kaya iso juga cara gonggominan. Bisa nggih pokoke anggere Pak Pling tak gendang. Piye? Dang tum tok plak tok plak. Tung tung tok plak tok plak tung tung bel. Entah Tak tak getak tung tak tak deleng dang tung tung dah. tak dikentak ini didakat tuntak. Ya. Apik tenan kok. Yo nak, neno oh Mae Supri ya. Bae Parjo apalane. Sekar bisa nyawang gunung desa
Terima kasih Mbak Ika Lengga. Nggih, pun Isih ana pamulutan siji meneh, Mbah. nggih, napa niku? Sing ngersake mau podang kune. Ah, nggih disendikani. Kan iki mau sing tok arane iki nanti terus coba saiki nanti diunggahke panggung. Wah, Yo disepoti Nanti. tak deng dirong deng. Ya. teng terong teng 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 Yo nak yo karo nembang yo nak yo. Karo nyekel mic sik net. Ayo karo nyekel. Oh, ben sepote karo malu nembang. Ayo. Ora ngira jebul aku ora ngira. Iki apa iki lagu ora ngira tak gawe spot. Tak gawe rap. Yo, saka Simbal. Yuk, Neti. Neti. Kaya wong di Jos. Hei, mumpung adep-adepan lo Mbak Neti coba dijak papan rembuk. Dialog Ampun, deh. Pak. Ayo nduk do wawan rembuk. Bukan apa. Ya rembukan masalah apa-apa sing kira-kira iso dirembuk wong loro. Kowe ana pamundutan podang kuning dijendikani nduk arep nganggo bawa. Kon nganggo bawa, Mbak. Oh, langsung. Nganggo bawa nak? Bawa, Pak. Ya. Ya dilo-dilo nggo bawa. Neno. Oh, Pocong ya, beres. pocong ya ora apa-apa. Ujung ya ora apa-apa. Pocong mawon. Oh, pocong ora apa-apa. Kan ana cakepane peno loro to. Nah, sing cendak wae. Heh? Sing cendhek wae nek pocong kan rada cendhek. Oh iya. Kula mboten apal. Oh ya, nek ora pocong sing rapal ya Ya Asmarandana. sing dawa. Neno neno nano neno. Ajun. Nadyan wujud temung beksi. Arep rupane meng manuk. Heeh. Iki sing jelaske aku. Ben karo diartekke Mbah Walu ya, Nek. Gawe talining berontak. Arep meng manuk ning iso naleni katresnan. Maksude piye kuwi? Lah kuwi nyatane iki rak memang arteke aja dijawab. Ya terus wis ora. Masa. Alus manis kormra ati Manuke alus tur legi tur yang semake. Halus manis ya, halus tur legi itu tur yang semake. Perkara do ngatekke liya sakarepmu ning ngono kuwi san. Oh wis pirang-pirang taun le tekan ngendi-endi. Nentonen. golek isi podang jenar. Artine apa? Jenar ki apa? Goleki manuk podang sing rupane kuning. Nah, pinter. Ning kok angel. Angel. Manuk sing kuning ki saiki angel. Do sak karepmu. Yo, Net. Iba bunga ing Pacak ya ireng kabeh. Ndah senenge atiku. Lah ngopo?
nyanding bisa dadi tombo ming nyedak manuk wis iso dadi obat. Ah mesti kok ya. Dijogeti ya Mbah ya. Yes, Nanti lek joget kon sing total. Yo. Yo. Neno neno. Oh. Neno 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 nano neno neno. Yo net yo. esuk awan ning omah wis ora krasa aluyuran anggolek sing sayang bunga ayen si poda ora menang
sampun pun sendikan. Nggih, sedaya pamundutan sampun dipun pinakani, Mbah. Dasare Cilimen iki sing dikersake niki 3 jam. Nggih. Monggo kula kedah ngedalaken anak kula gading malih. Ngaten, nggih. Ya, Mila kanthi matur sembah nuwun, Mbah Waluyo. Turun. Menawi panjenengan ajeng matur kalian para-para pangarsa SMK Taman Siswa ingkang sami rawuh wonten mriki monggo. Nggih, ingkang sepisan nadyan sampun randhak ngaturaken sugeng dalu kembanggihan kalian kanca-kanca warga laras kalian kula sedaya pinanggih kalih sing sami kala sehat. Nadyan menika musimipun si pandemi kanthi menika ngawontenaken Cilimen supados mangke mboten wonten bab ingkang mboten kita remenaken. Kanthi namung derek ndedonga mugi-mugi SMK Nanggulan sansaya maju dados sekolah favorit melahirkan murid, melahirkan siswa, melahirkan orang-orang yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Matur sembah nuwun. Matur. Nggih, Mbah. Pilih kutur ndereken sugeng Mbah Waluyo. Nggih, yo ngene reng, awak dhewe sak-sak mergo ki mengko bar gara-gara awak dhewe mbacutke sedila terus mengko ben dibacutke anakku gading. Ya nek bengi iki pancen lakone ya awak dhewe gawe dhewe ini sesuk tanggal 26 karo sing tanggal 30 kudu fokus. Lah mergo sesuk tanggal 26 iki Cilimen 3 jam ning dipunduti lakon Banjaran Kunti, sing tanggal 30 3 jam dipunduti lakon Banjaran Salya wis. Ya kudu fokus. Sesuk sore aja lali Gatut Kaca Wisuda sesuk sore. Dalange puyer. Ya, yo engko ndakne anakku gading ora komanan wektu. Titi tundha kagating ngarang Tresut Dewi Mahyang Jati Kapat mongko kalimut candala mongko kalimodan dolo leng-lenging jagat sanoto Baupate ulo lanang tunjung pangterate
ning ajurit Kong ma guru kongso tetek kaya putula war panjriting turang gesti rekata ingkang twaca lelayu sepe malang kadak kodhok kowe Antasena yo Pak Dekartomarmo iki piye karepmu Antasena kowe bayi wingi sore kena tak pringgake becik aja melu-melu perkara iki bayi apamu bayi semene gedene ngentekke dispenser pirang-pirang sik to Antasena ki cah utuh nek pancen bener ya tak belani apa maneh Semar arep bangun pawiatan ki tujuane apik kudu tak bantu titik kosok baline Kurawa ki senadyan pepundhenku neng nek malah gawe geger gawe ngono maksudku kudu tak waneni nek perlu tak babati Wadyabala Kurawa lah dalah ngemping loro gencah pati ora kena tak gawe becik kene marganing patimu lha ayo Pak D tak ladeni
Antarjo Tubak. Waduh, mati aku. Wah, ayo tangiyo, tangiyo. Waduh. Antarjo, oh arep apa? Oh mati. Wah. Wah. Mati. Piye? Wah, Edian. Turun orang-orang. Oh. Ut. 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 Muncul. Ndalmun. Kiatut kaca. Ayo. Ayo. Wah. Wampun iki. Waduh. Lor tenan aku. Aduh. Gawa gaman. Hotel Dashmore. Tibane pusaka apa iki jenenge? Ya, kuwi. Ut.
Mas model apa, Mas? Ora mempan. Kecil dasmu. Ayo put rambut gawe. Dono put, awas. Ayo. Rasa nguncalke. Yuk Mas Putra lagi. Wae put sing cedak wae. Nah. Wis. Bambang Kumbayana. Ora ono. Lu apa gua yang modar sini ya? Apakah sudah siap bergelut bersama saya? Oh, iki mengpuno kawan we. Geleleng men. Ayo kini. Dodok. Ah, dodok. Karutut mboten. Ora ono tute kok ya wis. Ya wis. Ngopo kowe rene? Nganu. Golek kopi kok mingan. Mboten teh ngajeng perang lho. Karo sapa? Ah, karo iki lho. Lu. Gua. Yuk gek gelut yuk. Oh, mutar kentaan bahan rawe. Iya, entek ket mau sore. Nah, entek ket mau sore wis nganu wis apa? Kolu kabeh kok pikirane. Wis ora iso ditokke meneh. Ngenteni 3 dina apa 4 dina paling. Kesuwen selak bubar. Ya. Ya mangkane kuwi kentekan bahan mumet sirahe. Ya kayak beras rampung. Kayak tancap kayon. Oke? Oke. Siap. Yo. Ya, sampak yo. Sampaan. Awas. Muridé Hong Tai Hong. Wusang, wut. Oh, wut. Mati kowe. Ora sida kae. Ut. Wat. Ho, hit ho, ha.
Kong, woi, woi. Wah, iki nek ora mlayu kecekel wong-wong edan. Wah, bahaya 100 kali lipat. Waduh, piye ya? Melayu sikat. Melayu sikat. Iki masalahnya nek ketemu karo pupu Punokawan ajeng teng pundi? Kono pulang ya, Dik ya. Wih, candak kowe. Iki sing marai. Kowe lho sing sok nyolongi. Kakak kemamampang kan kowe sing sok nyolongi pitikku to. Oh ora kok. Ora. Ora. Kowe sing sok nyolongi iwakku to. Aku ora kok. Oh, mati kowe. Wush. Wush. Iki tong apa to iki? Kowe Wedhus. Kita ngopo ya? Wah, yes. Turu aku jebul iki mau. Terus mlayu terus ngamen wis yo. Kek balik kek tancep kayon. Wah, Pedro. Kula wonten dawuh to. Wah, gawe dicekel meneh. Nggih. Cekel meneh niki. Oh. Asa matangi dalan. Duk ngono paneng. Sak pucaking ukir marbak bang sumerat. Ganeng soroting surya. Megelan kurang undang. Bertemu kembali ya. Sing isih kelingan meneng wae ora usah diomong-omongke ya. Nggih. Dek pisanan mayang kae jenengmu sapa? Wah, ada. Sudah lupa kok. Ya sudah. Ayo bali ora usah ganggu gawe. Mboten ajeng ganggu kok. Nek arep ganggu gawe sumer putrine yo. Putrine yo. Sampeyan kok mencucu ngono kuwi, jijiki. Putrine yo. Nek mau cucu ngene rameng lambene sing mau cucu.
Cuman tenan ya. Malah gajul. Bali ora. Inggih tak bali. Numpak apa? Andong. Numpak motor GP. Men banter sisan. Inggih, sifat barat. Oh. Ayo bali. Bali. Ora bali tak gulung kowe. Wis disuwuk ki kepiyar buka naskah sikik iki. Pas sekali. Cocok aku nek ngene cara. Matur sembah nuwun awit saking pambiyantulan panyengguyungipun sedaya kemawon. Saengga Semar kelampahan bangun pawiyatan SMK Karangkadempel. Pramila kanthi purnaning lampahan Semar bangun pawiyatan punika. Mugi dados sarana tumurunning kanugerahan migunani murakabi kangge bebrayan Gung. Umpamanipun kangge SMK Taman Siswa Nanggulan. Sukses layu, rahayu, rahayu, rahayu.